aja. Corona ini wong di rumah aja koyo keliling. Cair. Solan. Barang sih lah, untung eneng Revo. Irit dan gesit pas di kantong. Tut sik lah. Tambah napas, tut sik. Paling wonge ya urung di duit iki. Buru tekan kono kan, buru wis gajian. Kembira ya. Loh, rawan. Karo mlaku lah ngedute alon-alon. Berangkat. Apa toh? Game. Game. Anak gamer. Bosen nang omah terus, Cuk. Lo dari pemerintah lo kita neng omah. Nang omah tapi serah. Corona iki lho. Tek kayak ngusir pitik malah. Nah, terus. Ya, Gimana? semeter. Ono. Revo kan? Wah, ini bang, anu ini, bang kecicil nih. Enak bang kecicil, kaya nih bang kecicil. Kecicil piye kowe iki? Wah, loro. Titil. Efek corona, ngomong belepotan. Kecil lama. Kenapa iki? Aku emosi, sirah iki digogo. Ngomong rokok sik. Iki sirah Mas, gogo enggak penak aku ngono. Eneng opo iki? Ngomong apik-apik. Emosi, aku rasa ngutut. Mana? Ya aku pengen. Rokokku. Rokokmu. Corona pinter. Wih, Bat nendi? Arep mlebu rono, Mas. Lapo? Angsurane wong-wong iki wis nunggak wae iki. Iso mbocok kae apa ora?
Lah terus angsuranku piye? Nek ngene iki ora corona tapi malah dadi nah, kere. Balik. Balik. Nunggu rampung corona. Tapi mbah kapan? Kapan? Ya mbah. Nek coronane lunga baru ora sarene neh. Bukan lu sih. Aduh. Wes, aku tak mulai. Kere. Apa meneh? Masker mundi. Tak tuku. Tuku. Warung lho, waduh kono kae. Sik, tunggu kene. Letak masker iki. Piye? Ini maskernya ora enek lagi enek apa? Rekor baju tok. Wis ora apa-apa, yang penting cangkeme ditutupin. Yo, cangkeme lho corona kan. Wes iki. Siapane aku iki? Nah, Siapane iki? Siapane? Siapane aku? Siapane aku tutupi ngene. Weh. Nah, wes mulai kono. Apa-apaan iki? Ben iku sing jenenge masker, masker raimu. Masker ngene iki masker ngene iki. Lho. Kewan. Terima wae. Bariku mulai kono. Mulai. Wes balik. Wes, mulai. Ukut aku Mulai kono.